This is Manunggal Roso, kelompok Lor Kali Singosari. Pimpinan Abah Sugiarto. Support SPR Audio Singosari. Rizky ADP 87 Band Pasukan Dawud. Dan kesepai DJ Galang 88 Project Remix. This is Manunggal Roso, kelompok Lor Kali Singosari. Pimpinan Abah Sugiarto. Support SPR Audio Singosari. Rizky ADP 87 Band Pasukan Dawud. Dan kesepai DJ Galang 88 Project Remix. Diaturaken sugeng rawuh kalian seni pandengan Lembu Joyo Saputra ingkang dipun sengkuyung dening pasukan
Singosari. Tembang iki spesial perform saking DJ Hafiz Project Remix. Diaturaken sugeng rawuh kalian seni bandengan Lembu Joyo Saputro ingkang dipun sengkuyung dening pasukan kreator Singosari. Tembang iki spesial